Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti tahirin wa ila jamil auliya'i wa syuhada'i wal ulama'i wal fuqaha'i was salihin. Son Kiai Hasyim Asy'ari. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Next. Kemarin sudah kita bahas tentang kondisi kultur umat Islam di Nusantara, wabil khusus di tanah Jawa saat itu, yang mana secara umum aslinya memang Ahlussunnah wal Jamaah, sesuai dengan apa yang dipesankan Rasulullah, nenggone sahabat, tabi'ut tabi'in, dan berikutnya sampai pada para penyebar Islam di bumi Nusantara ini. Sampai pada akhirnya Nusantara mulai renorno kisaran tahun 1330 Hijriah. Mulai wis enek sing kopar kafir, ana sing bid'ah sesat, terus mulai muncul di tahun-tahun itu, dan berbagai varian gerakan yang mengatasnamakan Islam lainnya. Bentuknya berbagai macam bentuk, modelnya model-model, ya karena model-model pada akhirnya model madul hilang. Namun namanya sebuah ideologi, sebuah gerakan itu tidak pernah mati. Setiap zaman pasti akan ada ceritanya. Itu terus. Era hari ini pun sama. Mungkin genten cerita-cerita sebagaimana di era tahun 1330-an. Mung bentuk dan wujudnya nggih. Pongoten nggih memang boten kata terangin wis lang. Dan sampai detik ini yang masih tetap eksis adalah Ahlussunnah wal Jamaah, bahkan tidak hanya Nusantara, sekarang dunia. Sekarang pasal tentang fibayani khittoti salafis sholih wabayani muradi bisawadil a'dham fi hadzal khin wabayani ahamiyatil i'timadi bi ikhdal madzhabil arba'ah. Pasal menerangkan tentang khitoh salafus soleh, orang-orang dahulu yang baik-baik. Kemudian tentang penjelasan tentang sawadul a'dham di masa sekarang. Sawadul a'dham ini adalah golongan besar yang senantiasa terjaga. Saat ini itu siapa? Akan dibahas mangke. Kemudian pentingnya menganut salah satu 4 madhab. Penting kenapa? Kita orang kekinian yang secara geografis letaknya waduh banget. Teko songko sumber asline Islam. Panggonane adoh, kurun masanya juga adoh banget. Nek kula panjenengan iki. Ditunjang dilengkapi dengan kebodohan kita dalam hal ilmu menggali istimbat sebuah hukum. Oleh karenanya bermadhab ini menjadi penting. Karena ganti modal awak diape istimbat langsung. Cara gampangnya omong kula panjenengan urusan sepeda motor iki isone urusane karo dealer. Gak ngatasi apa yang ngurus ning gone pabrik di Jepang, apa malah ning gone pabrik baja. Jenengan ya iso ngomong, alah udah motor padha-padha bajane, udah motor padha-padha mesine. Ning kok kira-kira jenengan langsung dilebokno nggone pabrik baja. Saged mboten metu kok kono iso nggo sepeda motor. Quran, hadis itu adalah pabrik hukum, sumber hukum. Jadi ning kono sik utuh.
Paribasane rupa besi. Lah, produk hukum ini akan menjadi sesuai dengan apa yang kita inginkan ketika itu sudah diolah dalam sebuah pabrik. Ketika awak butuh sepeda, ya berarti ning kono mlebu ning gone pabrik sepeda. Iku pun awake gak ketemu pabrike, ketemu toko-toko cilik-cilik ning desa-desa ngoten niku. Dalam beragama pun sama. Quran hadis ini adalah pabriknya. Produknya apa? Namanya fikih. Urusan syariatnya, urusan tauhid, ya namanya tauhid. Ini ada pabrik-pabrik tersendiri. Nah, dalam membuat pabrik ini tidak hanya sekedar dimodali kita maca Google terus ngedekno pabrik ora teko nggon. Saged difahami kalau menggunakan pendekatan pemahaman semacam ngeten iki. Nah, jadi harus kita pahami antara sumber hukum dengan produk hukum. Yang kita butuhkan itu adalah produk hukum untuk sholat, untuk puasa. Nah, itu semua pabrik jenenge madhab. Nah, kemudian penting awak dhewe bermadhab niku. Golek pabrik niki lho penting. Mungkin di belakang. Idza fahimta ma dzukira alimta yen anal haqqo ma'a salafina alladziina kanu ala khittati salafis sholih. Nalikane idza fahimta nalikane faham sapa sira mak ing perkara dzukira kang wis den sebut upama ya alimta mongko bakal ngerti sapa sira yen anal haqqo temen sedune perkara kang hak iku ma'a salafina sertane ulama kang dhisik-dhisik kabeh. Alladzina rupane ulama kanu kang ana sapa aladina iku ala khitati salafis sholih kang netepi garis luruse para ulama-ulama dhisik sing soleh-soleh. Ketika kula panjenengan sudah memahami dengan keterangan yang kemarin terjadi pergolakan campur baur sing kados diwingi ngoten nika. Nek asale ning Indonesia kabeh Ahlussunnah wal Jamaah. Terus ketekanan pada tahun 1330 dewi ini lho, teko kan reno-reno. Lah terus awak dhewe orang yang hidup di era saat ini iki piye lemu benerno laku. Kira-kira sapa sing mbok not? Lah kira-kira sapa sing dinot niku mawon lho butuh sebuah napa nggih? Pilihan sing tepat. Kok sampai keliru awak dhewe milih? Yo sesat. Oleh karenanya ketika Pak Devan dengan keterangan yang kemarin yang telah disebutkan, maka kita akan memahami bahwasanya nek ngono perkara sing hak ya mestine perkara yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu. Aladina kanu ala khitati salafis soleh yang senantiasa menjaga aturan paribasano sing isih manut rele ulama-ulama sing dhisik-dhisik. Kenapa kok bahasa ini? Ya sing dhisik-dhisik. Terus sing guri-guri iki wis reno. Reno ana Ibahiyun, ana Syiah, ana Rafidhah, ana Ghulat. Reno-reno dek begini kok. Fa'inahum sawadul a'dham dan beliau-beliau itulah yang dinamakan sawadul a'dham, golongan yang terbesar. Kelompok ini pun wis gede, kemungkinan salahnya kan kecil. Kenapa? Ketika akan salah ki sing kritik wis pirang-pirang. Beda nek mok loro, telu. Halah mangga kita coke wis ngono ya ngono kan ngoten tok. Dan mudah digoda setan. Humul muwafiquna ulama al-haramain asyarifain wa ulama al-azhari syarifil ladzina hum qudwatur di ahlil haq. Siapa sawadul a'dham? Beliau adalah ulama-ulama yang menyesuaikan dirinya dengan para ulama Mekah Madinah yang merupakan sumbernya ilmu. Asyarifain wa ulama al-azhar dan ulama al-azhar asyarif yang mulia alladzina hum qudwatur roh di ahlil haq yang mana mereka adalah pengikut golongan ahli kebenaran. Niki sawadul a'dham. Jadi tetap dijaga. Namanya sanad ketersambungan ilmu niku tetap terus dijaga oleh para ulama-ulama itu. Artinya mereka tidak akan pernah keluar
dari ajaran-ajaran apa yang diajarkan oleh pendahulu-pendahulunya terus. Itu diikuti terus dan dijaga. Sing jaga iki ora mung siji loro. Dan generasi ini generasi yang mulia tidak hanya sekedar pinter doire tok nek minane sing sama, tapi juga golongan generasi-generasi yang pinter batene. Jadi selalu berbanding lurus antara apa yang diucapkan dengan apa yang dilakukan. Nah, wong sing model ngeten iki lho, iki jumlahnya besar. Siapa? Salafus sholih minal haramain asyarifain. Teko kene wujudipun sinten? Para wali songo. Niku sedaya saking mriku. Keturunan saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niku dijogo. Jadi ora ulama pedotan-pedotan akhir zaman boten. Lha sakniki kan usum to nggih, mualaf. Begitu masuk Islam sedina rong dina dikei mic munggah panggung ngelek-ngelek agama nih, mencaci maki agama asal mereka. Lah kaya ngisin-ngisini wong nih. Oleh saudara kita yang beda agama, dia sudah dianggap sebagai muslim. Tibake ngono kuwi dadi Islam. Akhirnya senang mencaci. Hari ini terjadi. Jumlah mereka sangat banyak dan tak terhitung sebagaimana banyak bintang di langit dan tersebar di seluruh dunia. Saking akeh wong diarani sawadul a'dham. Kama la yumkinu ihsa'u nujumi sama. Saking akeh sebagaimana bintang di langit. Piye ya ora iso diitung. Basa matematika napa? Tak terhingga. Ngoten. Waqat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yajma'u ummati ala dolalatin." Temen setune Allah iki ra bakal ngumpulaken umatku ing atase kesesatan. Maknane selagi jek gelem kumpul-kumpul ngeten iki tidak mudah dipengaruhi oleh pengaruh-pengaruh yang sesat. Gitu, anggere sik gelem kumpul-kumpul, gelem kondangan ngono ae lah. Kira-kira apa ono lakon-lakon sing nyeleneh ndagake konangan to nggih? Iki lho kena apa? Biasane guyon kok malah ra guyon. Akhirnya digodho kancane. Wah, akhirnya iso cah, kok terus cerita. Aku ndek mang lho, ketemu wong ning ndi? Ning kono lho Pak Klimo. Wong iso ngetokno dhuwit akeh kok. Akhirnya kan cerita. Tidak ujung-ujungnya napa? Sulapan. Atau dek iki Ustaz Gondrong. Lho ngono yo ngakune ya Ustaz. Jadi bongkar ya trik sulap. Jadi sepanjang masih cek gelem kumpul-kumpul, ini akan dijaga oleh Allah dari kesesat. Layat semua umati ala dolalatin, wayatullah alal jamaah, dan pertolongan Allah ini senantiasa akan sampai kepada orang yang berada di dalam sebuah jamaah. Ojo ngomong sawadul a'dham jamiah nadarullah gede kumpul-kumpul ngeten iki mawon lho. Niki iso mencairkan suasana, bisa memeriahkan nuansa. Yo angil apa ojo wae kayak kumpulane Pak Topek kayak. Kene angger bengi jek gelem kumpulan. Angel. Akan lain halnya ketika mulai nyiseh dhewe lah metu ae wis pipit-pipit. Setan wis ngeturno. Man syada ilan nar. Dan barang siapa keluar dari jamaah itu, maka sama halnya dia akan keluar menuju neraka. Itu gampang digodha setan. Rawahu Tirmidzi, zada Ibnu Majah fa idza waqa'al ikhtilaf fa alaika bisawatil a'dham al haqi wa ahlihi wa fil jami' shaghir innallaha qad ajara ummati atas tami ala dolalatin. Faidah waqal ikhtilaf alaika bisawat. Bila mana terjadi perbedaan pendapat, kita harus bisa memahami antara perbedaan dan perpecahan. Islam niki ngajangi berbeda. Memang fitrah kita adalah berbeda. Iki sudah disamene mbane karena hasil perbedaan bapak kali mbok. Nggih to? Lho kok mau padha ya ora dadi. Awak dhewe iso kumpul ning kene iso dadi padang karena adanya perbedaan antara min dan
Plus, pun jenengan kembang nopi ya, Mbak. Omah kabeh ki ya ora kira padha ya ora iso ngadat. Ndak rupa reng tok ngono kan ya ora. Mong konsep akhirnya adanya perbedaan itu kudu ditaleni. Yang namanya persatuan Islam. Yang dilarang di dalam Islam adalah perpecahan dan perpisahan. Kita boleh berbeda dan kita tidak mungkin sama antara Mbah Toyo karo Mbah Jono. Ya ora mesti padha mek mbaone ya ana sing sregep kemit, ana sing wegah. Ya memang napa tak kemit wong kira-kira entek. Ana sing seneng neng baon, ya ana sing seneng nyetrum. Ini tidak bisa dihindari dan ini sak fitrah manusia. Yang penting tetap bersatu. Nah, kok umpamanya perbedaan dalam hal akidah, pemahaman atau informasi yang lainnya. Bagaimana sikap kita sebagai seorang muslim? Faedah waqa'al ikhtilaf fa'alaika bisawatil adum. Coba sampean cari informasi cara suara terbanyak iki piye. Umpama umume ning kene niku ana NU, anane Muhammad. Lha kok ana liyane loro iki? Coba sampean banding-bandingno. Kadang kan enten wong tiyang aku ora NU-NU-nan, ora Muhammadiyah-Muhammadian. Islam kok dipecah-pecah nanti ngoten iki. Sejatinya dia adalah pemecah Islam. Karena Islam yang dunia sing masyhur ki loro ki tok kok muni oh gak NU gak Muhammadiyah. Berarti dia sudah menimbulkan menambah satu hati-hati lek ngomong. Paham niki nggih? Kula secara pribadi ngomong kok ana pertanyaan sing babagan niku, ya milih satu di antara dua niku. Karena hakikatnya sama. NU condong Indonesia Nusantara Syafi'iyah. Mbah Ahmad Dahlan iki Syafi'iyah ono kitabe amun duwe kok. Jadi kita membuka wawasan. Orang kunut. Kenal Syekh Abdul Qadir Jailani iki. Nah, kalau sing kulino wiridan kan ya langganan tuh Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu madzhabnya Hambali. Mungkin di belakang ada. Jadi kalau madzhab Hambali iki ya gak ngekuno. Ini biasa. Antara kunut karo gak kunut karo nomor dek wingi niku 8 karo 11 karo 23, 8 karo 20 biasa. Kita meneruskan pembelajaran. Sing gare ribet lho anger gak 8 salah niku lho. Niki sing perlu dilungguhno, diombeni kopi nek gak gelem dicangap ben waras. Anger gak 8 salah, sing 23 sesat. Iki lho sing perlu dicangap, dijejeli, ketek sing akeh. Ya wis biasa sing 8 sing seneng 8 ya monggo. Nah nek kula kadung seneng penak 23 kemeringet ya. Ya susuk. Karena ya amalan sunnah yang hak itu nanti akan seperti apa dan berapa kita juga belum tahu sampai enek guyonan ini kok umpama sing bener 8 ya awak dhewe sik susuk kan ngoten. Lah umpama sing bener 20 kak ya nek golek tambelan nanti ngono. Karena dua-duanya ada dasar dalilnya. Mung beda penafsirane. Nek 8 niku nek diarani tarawih ndak bisa, nek Qiyamul Ramadan oleh. Kene. Tarawih niku nggih 20 witere 3. Itu bahasa tarawih yang muncul ya seperti itu. Di era Khalifah Umar bin Khattab sehingga kemudian dijadikan dasar wa nikmatul bid'ati hadza. Wa nikmatul bid'ati hadza. Ini sebaik-baiknya tarawih dilakoni 20 rakaat, 3 witir disatukan dalam jamaah berjamaah. Biyen nggih mboten wonten. Diimami oleh seorang Imam Ubay bin Ka'ab. Dan kok ana sing 8 ya monggo. Rasulullah yang nglakoni ngono. Tapi niku ndembarani witir traweh. Ora ana dasare. Nek kok kowe seneng ku ya wis monggo. Jenengan ya rasa petentengan. Biasa, slow. Ngoten kemawon. Mau kadang-kadang kan sing gregetno kan angger gak 8 sesat beta. Iki lho sing menungso sing modelnya ten iki lho. Yang potensi menimbulkan perpecahan.
Ketika ada perbedaan Sawadul A'dham, kelompok terbesar ini apa yang dilakukan? Mekah niku kan kondang Wahabi. Kok jam 1 apa jam 7 tentang STP di biyen. Aku suwiran delok. Lho niku mawon 23. Dan kalau bicara Sawadul A'dham di dunia, ya Jamiah Nahdlatul Ulama. Mekah niku 28 juta sampai 30 juta. Ansore Indonesia. Iku 50. Total wong NU 158. Jadi jumlah wong NU tok niku nih dibanding ini separuh wong Arab, pemulih Islam ning Arab Saudi, iku separuhne wong NU. Jadi ketika bicara Sawadul A'dham berarti Ahlus Sunnah wal Jamaah anak dia. Soal diarani Indonesia kelompok Islam terbesar di dunia. Iku lagi NU-ne tok urung liyane sing kurcil-kurcil niku. Kembali kepada Sawadul A'dham. Terus kepengen saya menegaskan di sini bahwasanya apa yang jenengan lakukan itu sudah pas bener gak salah, ngoten lho. Senajan mungkin kadang jenengan digodho ayo yus ben ora pegelap leren-leren dhewe lek kesel lagi leren-leren dhewe dimbene sesuk ya mati-mati. Kok sebetulnya kok jadi pateni lho. Gak oleh. Bisa wadil a'dham ma'al haqi wa ahlihi. Jika terjadi perbedaan pendapat, hendaklah kalian berpegang pada as-sawadul a'dham bersama faham yang benar dan para pengikutnya. Tenggene redaksi yang lain, Jami'us Shaghir, innallaha qad ajara ummati antajtami ala dulalatin. Sesungguhnya Allah tidak melindungi umatku untuk berkumpul atas kesesatan. Jadi yang gelem jek berkumpul iki gak kira tersesat. Sing gare tersesate kan wis mulai merencil dhewe-dhewe ngoten niku. Mboten jenengan semak. Awake mulai merencoh dhewe tadi dari kelompok yang besar. Alamat saut setan kan ngoten. Nah, enake dadi isih dan lain-lainnya kan perkuasa gak puas dengan kelompok sebelumnya kan ngoten, akhirnya mencoba solusi yang lain menawa kan ngoten. Delalah malah terjebak. Jadi secara umum mayoritas para ulama itu pengikut madzhab 4. Wa aksaruhum ahlul madzahibil arba'ah fakana ilmamul Bukhari Syafi'iyah. Imam Bukhari sing kondang oleh kelompok sebelah kadang hadis tinggu dasar dalil, kadang dadi guyon. Wong NU dalile uga enek sing rawuh Bukhari Muslim lho. Ini loh kebodohan yang dikoleksi. Imam Bukhari itu mazhabnya Syafi'i. Hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari ini hasil ijtihadnya Imam Syafi'i. Kuronya jauh. Dan Imam Bukhari sendiri itu bermadhab. Akhoda anil Khumaiti wa Za'farani wal Karobisi. Beliau mengambil hadis Imam Bukhari dari Imam Al-Khumaiti, Az-Za'farani dan Imam Al-Karobisi. Wa kadzalika Ibnu Uzaimah wa Nasa'i, begitu juga Imam Ibnu Uzaimah dan Imam Nasa'i. Wa kana Imamul Junaid Saurian, dan Imam Junaid juga bermadzhab Imam Sauri. Wa Sibli Malikian, dan Imam Sibli madzhabnya Maliki. Wal Muhasibi Syafi'ian, dan Imam Al-Muhasibi bermadzhab Syafi'i. Imam Al-Jariri bermadzhab Hanafi, kemudian Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kenal tuh nggih? Wis pokoke sing kulino wiridan-wiridan wis ini adalah waliullah sing masyhur. Oh, apapun wiridane dari manapun asal perguruannya ini gak keri. Sinten? Syekh Abdul Qadir, beliau bermadzhab Hambali. Siapa madzhab Hambali nek ning Indonesia? Biasanya yang dipakai oleh saudara kita Muhammadiyah sebagian.
Karena Muhammadiyah sebagian Syafi'i, sebagian Hambali, sebagian dioplos antara Hambali dan Syafi'i. Ini ini perlu membuka open mind, membuka pemikiran kita yang selama ini dianggap Muhammadiyah gak bermadzhab, goblok nih. Saya ngomong ngono kuwi dudu wong Muhammadiyah. Berusaha memporak-porandakan struktur Muhammadiyah, menjauhkan dari madzhab. Nah, aku dek biar ngono ki yo melu begitu tak pelajari terus tak sinaoni sampai kuliah. Sampai temono kitab Muhammadiyah barang. Oh. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani bermadzhab Hambali. Wal Jailani Hambalian, wasadali Malikian, Imam Sadili, Abdul Hasan Asyadali, biasanya motor rekoan. Ini gue bermadzhab Maliki. Terus bertaklid pada salah satu madhab tertentu niku menjamin pada hakikat kebenaran. Taklid niku anut, mengikuti. Yang terpenting adalah jangan sampai kita salah mengikuti. Ini gue yang terpenting. Pokok taklid, pokok anutan itu nanti yo karena dalam hal apa? Saat ini satu contoh kemawon. Anakku jenenge apik bayi di sore. Orang ngerti jenenge Mbah Ono Pak 10. Saya ngutek-utek antarane Mbah Jono, Mbah Toyo, Mbah Sarwi, Pak Sono. Dia yang sangat tahu kondisi wilayah itu. Dia kemudian dari Somben ngono ki wis ilang. Menjadi kutho, kabare ngono to nggih. Apa yang dilakukan Apip? Apakah akan membongkar kota itu? Tidak mungkin to nggih. Isane napa? Taklid dengan keterangan orang-orang terdahulu yang saat ini berarti utek-utek neng wilayah Pak. Paham nggih niki nggih. Ini lho taklid. Awake iki gak ngerti biyen Rasulullah lakone iki lho kaya apa. Sing terpenting kita jangan sampai salah taklidnya. Betul lho. Jenengan niki ya paling tidak kan roh to nggih huruf Quran iki. Enak tulisan seret bentuke ngene ngarani napa ngeten iki? Alif. Kok iso ngarani alif? Oleh Muqaddi. Apa langsung petuk malaikat Jibril? Ini sederhana saja. Ini yang sederhana nggih. Tulisannya seret. Biyen ora ana titik. Jadi antarane ba, nun, sa, ta. Ya ngono kuwi kabeh bentuke. Wawu, fa, qaf ya ora ana titik. Apane harokat. Saya ketemu seret terus kita titik nek ngarani napa? Jari sapa? Ayo, iki sudah apa gak ngomong taklid itu caramu piye? Jenengan. Paham gak niki nggih? Berarti taklid itu penting napa mboten? Wajib malah. Soalnya kok ngene iki seret ngene iki jenengan arani orang gak diarani bak, diarani black misalnya. Lah kene kan yang sebanding dengan bak kan black, Jun, Kuali ya ngono ta nggih. Dipercaya wong sak donya jenengan. Ini sederhana, ini tak contohno. Kurun kita jauh, secara geografis jauh, kurun masa kita dengan Rasulullah sangat jauh. Lu kok gak taklid iki lho piye caramu? Sing jenengan biasa digodho dengan ojo taklid iki lho tak kayak jurus ngoten iki. Ini sederhana, ngomong sederhana mawon sing paling gampang. Nek seret urute diarani huruf Arab. Jenenge opo alif lho. Lah kok roh kowe jare sapa? Aku sinau ya kuliah wae. Kuliah ning ndi? Dosenmu sapa? Langsung malaikat Jibril apa malaikat Israil? Jadi bertaklid pada salah satu madhab tertentu menjamin pada hakikat kebenaran. Ini ya. Sebenarnya madhab itu banyak. Ini ada kajian sekolah khusus minimal sampai S2 lah. Kok lagi paham?
Yang membawa misi ini ya para imam madzhab. Misi Rasulullah untuk umat seluruh al dan lebih mudah mendapatkan ajaran, lebih gampang. Awak dhewe iso salat, awak dhewe iso poso. Lah upama gak ana imam madzhab, awak dhewe gak taklid, piye lehmu poso? Diomongno awete poso niki mulai enek bedane antarane benang putih karo benang ireng. Angger isu kaya mentiling ning jenenge Fajar so. Tuh, nek jek peteng dedet benang putih karo benang ireng digelar kan ora ketok. Peteng dedet. Lah engko nek mulai benang putih benang iku dimulai jenenge Fajar so. Lah caramu piye? Berarti anggap isuk kayak ora kober bangkok. Karena harus loh, gak taklid itu kan harus ijtihad dhewe. Berusaha golek informasi kan ngoten. Jalan. Itu yang sederhana. Salat. Jenengan jajal dan diwaca, nganggo terjemah atau nganggo apa. Terus golek dalile jenengan rukuk blungkrung sing sorry yo sebenarnya hadis yang sorry jajal nanti goleki nek mau taklid lho bisa dengan taklid ini kita mendapatkan kemudahan dalam belajar agama dan cara seperti ini dianut oleh para ulama salafus saleh terdahulu terus ini jenenge ngaji secara talaki ngeten ngertos awak dhewe ketemu langsung diajarkan terus nek sing bar diwarai diajar malah terus dijaga kowe nek iso ngaji mbiyen kon ndi gurumu aku kok kono ngene kiaiku ya Yunus wis kon diasale alumni Lirboyo terus nyambung teko bahasa Mas Ari ya iki sing kondang wong kondang nggih niki dan sampai mendapat gelar Hadratus Syekh gak main-main jadi awak dhewe jenengan iki lho jenengan wis pas sekarang cara gelagaran omah niku wis pas butuh saka 8 berarti saka wis ngadeg kabeh kerangane karek jenengane cara mono gedheki masang tembok nek pengen ditembok masang gedhe pasang ngalusi dasarane ngeten iki dialusi katon niku tok secara bangunan fisik insyaallah wis pas dengan apa yang panjenengan lakukan saat ini. Wa aqrabul tafsir wa tahqiq wa salutana wulan di lebih mudah untuk mendapatkan belajar beribadah panahnu nahisu ikhwanana awamal muslimin ayatakullaha haqqa tuqatihi panahnu monggo tayu ingsun iku yuhisu nyemangati sapa ingsun ikhwanana ing pira-pira dulur ingsun awamal muslimina ing pira-pira wong awame kaum muslimin ayataku ing yen padha takwa sapa awamal muslimin Allah ing Allah haqqa tuqatihi dalam hal ini saya menganjurkan kepada saudaraku kaum muslimin yang awam. Awak dhewe ini kan jenenge muslimin sing awam. Maksudnya awam niku muslimin umum. Muslimin umum ya ora khusus. Maksudnya awak dhewe dalam beragama niki tidak berdasarkan hasil ijtihad. Terus gak ngatasi. Lha jenenge wong umum, wong awam. Awak dhewe isone ngaji ilmune para imam mujtahid melalui itu pun lewat para ulama. Itu pun mek matenge. Lah awak dhewe kan ora mungkin to kok disembah kowe basiono belajar nang pondok diwarai. Fala yaqulu fa'lan. Fa'ala maknane lagi mergawe ya pun. Yo ora teko nggon. Lah kapan le salat? Wes kan karek matenge kan ngono tok to nggih.
Cara jenengan iki lho. Jadi kok gak diwarai unsur ngerti sepeda motor? Setir kok ana wesine kan ngoten to nggih. Wesi sing nganggo setir iki unsur kandungane bla bla bla. Gak nangis pokoke ya wis ngono iku. Nah, karek tuku sepeda mon. Dadi jeneng gak usah leren belajar nggih baut, nggih pelek, ngerakit, ngrentengi rantai. Iki awake dhewe belajar karena apa? Belajar nyetir sepeda motor. Lha niku jenenge awamal muslimin awake dhewe pokoke karek anut para ulama carane anut para ulama carane ini jenenge awam, awak dhewe iki wong awam, awamal muslimin. Supaya bertakwa kepada Allah dengan sungguh-sungguh dan tidak mati kecuali dalam Islam. Karek tugasnya awak dhewe ini pertahanno. Awak dhewe iso ngaji, iso ibadah iki lho terusno. Sampai pada titik puncaknya nanti awak dhewe mati dalam kondisi rono husnul khotimah lah. Lah, husnul khotimah lan orane awak dhewe iki iso ditengeri. Anasu yamutuna ala ma'asum menungso niki mengke bakal mati sesuai kahanan kebiasaan. Jenengan kebiasaane ngamal soleh menawa ku kali Allah dipateni dalam kondisi beramal. Kok aktive sregepe uripe iki kok dian ana sing tenge buang. Oh, asline lah darane guyon karo kancane. Dadak bongko tenan. Enten to nggih? Ora wong ado kok. Saya emot nggih. Ya seperti itu kira-kira. Anasu yamutuna alama. Wes awake gak usah menggali belajar ilmu yang sudah diajarkan para ulama kita ini. Iki ditelateni, dilakoni dengan sungguh sampai puncaknya nanti. Mati yo kanthi karan mati lah mati Islam yo karek maune uripe, ngoten lho. Uripe jenengan kok anteng tanek dengan beragama Islam, yo kok jenengan mati anteng tanek beragama Kalau di awal sudah saya sampaikan, jenengan wis pas coro-coro jenengan. Karek ibarat omah jenengan iki karek nglambeni, karek ngelus lah. Ngoten lho. Dalam menjalin tali silaturahim, menjalin persaudaraan, nepuk sana. Ngoten niku. Bahasane nek cara Pak Tukang Badar kan ngrempelas, ngoten niku diisi sing kurang rata diratakno. Wa yuslihu datal baini minhum wa yasilul arham, nepuk silaturahim. Wa yuksinu ilal siron ngapi tangga. Hiasan-hiasane. Wal aqarib wal ikhwan ngapi dulur, ngapi kerabat, ngapi kanca. Wa ya'rifu haqqal akabir ngaweruhi hak-haknya wong sepuh. Mengetahui hak-haknya anak kecil. Kanten ngoten niku. Wanahanahum anit tadabur, dan saya sarankan kepada saudara-saudaraku muslim yang awam untuk tidak usah unggul-unggulan dalam babakan dunia, sombong-sombongan. Lagi ngetren to nggih niki. HP kok HP yang ini iki lah cah nom iku kobong sesuk lebono bak sampah. Mending nek gegerim bae. Mbah, ayo. Panene jagung dol tukon HP. Watabawut dan menjauhi bendu-bendunan, geding-gedingan. Kata-kata niku. Secara fi'liyahnya. Ini kan wis pas. Karek noto sing bangsa ngoten-ngoten iki lho. Ya ora iso ta awak gak gedeng iki gak iso. Nek aja didowo-dowo. Kuwi bar ya Allah, kula ndek bantu gedeng kalih makhluk jenengan ya Allah kula jenengan sepuro. Sing tak gedhingi jenengan sepuro. Dadi biasane badhe tilem. Kula piyambak nggih latihan. Ya Allah dinten niku nek enten manungsa sing gedhingi kula. Utawa enten manungsa sing tak gedhingi. Utawa enten manungsa sing damel dosa dhateng kula, utawa enten manungsa sing sebab dosa
Sing kula lakoni, kula jenengan sepuro sedaya ya Allah. Ngoten. Lan kula nyuwun ganjaran Fatihah niki jenengan paringaken tiyang-tiyang kula sebutaken nek wau. Kula nggih latihan nek badhe tilem ngoten niku. Mengke tangi turu nggih ngoten. Kok mengke enten tiyang sing gedhe kalih kula enten tiyang sing kula gedhingi. Tiyang niku jenengan sepuro ya Allah. Krana ngeten, ketika jenengan gedhe pada seseorang, wong sing jenengan gedhingi niki nggih timbul rusuhan ning atine. Anak ngono anak kok jenengan gedhingi, apa sampe disedakno. Niku ning atine timbul reget. Lah reget ini loh kemudian menjadikan anak tersebut sulit dituturi. Krana ana dosa ning atine. Lah nasihat niku kan iradatul khair, menghendaki kebaikan namanya nasihat. Barang apa iki ora iso campur ning gone ati sing kedudungan barang eleh. Lah kan ngresiki niku sering jenengan sepuro. Ya anake, ya dulure, ya bojone bisa jadi. Jenengan jalune sepuro tenggene Allah Subhanahu wa taala. Karek ngoten-ngoten niku, nek babagan amale wis angger manut manut para ulama-ulama kita niku wis pas. Ngedoi tabarut, ngedoi takoto, terus apa ora ambah-ambahan ya terus resudi aku ora kudu ngambah ngoten-ngoten niku lho. Karek ngoten-ngoten niku. Wa tahasud wal iftiraq hasud-hasutan. Nah, ajar. Aku ndek iki lho. Tandur sak hektar. Iso pangate Gus dhewe. Hasud napa basane awak dhewe? Meri, srei, drengki. Karek ngoten-ngoten niku jenengan tata dhewe lah. Sing ora kan awak dhewe to nggih wong liya kan ora iso niku. Terus wal iftiraq terus pisahan. Pisahan niku ya niku nek awak dhewe jenenge ora ambah-ambahan. Tidak terpisah-pisah. Wa nuqisum ayakunu ikhwanan wa alal khairi awanan dan saya juga memberikan semangat kepada saudara-saudaraku awamal muslimin untuk membangun persaudaraan, nyambung seduluran, nambah dulur, nambah konco, wa alal khairi awanan, saling tolong menolong dalam hal kebaikan. Kata-kata niku jenengan. Wayak tasimu bihablillahi jami'an dan tetap berpegang teguh tali agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau simbole eno kan tampar, gandulan tampar niku. Dan tampar tencange eno niku ora singset longgar. Mas dalam beragama ojo kaku-kaku, ojo kenceng-kenceng, yo kenceng yo kendul. Gambarnya ngoten niku. Itu simbol itu mengandung makna. Oke, gak main-main niku. Ya Allah. Wa ya'tasimu bihablil jami'a wa la yatafarraqu wa ayatabaghadu wa nggih. Wa yatabaul kitabah wa sunnah dan tetap terus istiqomah berusaha belajar mengikuti dawuh-dawuhipun Quran, dawuh-dawuhipun sunnah sesuai dengan apa yang difatwakan oleh para ulama-ulama kita. Akhirnya ngenteni fatwa lah nek gak ngenteni fatwa awak dhewe kondi nek gak ono fatwane para ulama. Tetap itu tidak bisa tidak. Wa sunnah itu juga mengikuti sunnah wa makana alai ulama ummah kal Imam Abi Hanifah. Sebagaimana para ulama-ulamanya umat seperti Imam Abu Hanafi, ya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, sapa ulama-ulama yang kita ikuti nggih. Nggih pun masyhur Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, terus ke bawah nanti para murid-murid beliau. Ini pun. Kenapa? Karena mereka adalah para ulama yang bersepakat untuk tidak keluar dari ajaran madhab mereka. Jikalau ada yang keluar dari jamaah ini, maka Rasulullah telah bersabda,
Mansat syadza ilan narti. Ini ulama-ulama yang masyhur. Mazhab itu banyak dulu, tapi yang masyhur, populer, onjo, didukung oleh para imam mujtahid, akhirnya hanya 4 niki. Barang siapa yang keluar dari jamaah maka akan sendirian dalam neraka. Jadi kok sampai metun recel sangka jamaah niki dikhawatirkan digodha setan, disesat lan dijegurno. Oh, dawuhipun ana amurakum bi khamsin amarani Allah bihina asam wa ta'ata wal jihada wal hijrata wal jamaah. Fa inaman faraqal jama'ata qaida sibrin faqad khol arif kotal Islam an unukihi. Ya aku perintahkan anak teman sedulur ingsun iku amurakum perintah sapa ingsun ing sira kabeh bi khamsin kelan perkara 5. Amaroni akan perintah ingsun sapa Allah bina kelawan khamsin. Aku perintahkan kepada kalian 5 perkara yang mana 5 perkara ini telah diperintahkan Allah kepada saya. Ini Rasul. Napa 5 ini? Yang pertama asama. Belajar mendengarkan. Ketika dijak omong wong ya ngrungokno. Tapi awak dhewe lah. Ketika awak dhewe ngomong terus jenengan ngomong, sing jenengan ngomongi ngrungokno seneng napa mboten? Awak dhewe seneng to nggih? Ya sami. Koncone jenengan kak ya wong. Koncone jenengan ngomong jenengan ngrungokno, koncone jenengan nggih seneng. Ini penting. Berarti apa? Mendengarkan ini ada fungsi wong. Soal cocok gak cocok saya tahu ngrungokno tok niki lho. Kalau biasa ketika yang anak tamu niku delok ketokane wonge butuh surat, ya cukup tetep meneng mawon. Oh sampai aku meneng ra apa ya dia ora tak apa-apa. Oh berarti memang orangnya butuh ini kok sudah bagus. Perkara yang pertama diperintahkan Rasulullah menjadi pendengar. Yang kedua, taat. Nah, ini penting kepada pimpinan kita, kepada ulama kita, kepada pemerintah yang sah. Ini wajib, penting. Taat. Jangan sampai menjadi pengkhianat. Wal jihad, berjuang. Ya berjuang niki kondisional ora kudu ngangkat senjata wis ora usum ngoten niku. Kadon jenengan ngeten niki bar buka menteh-menteh ape traweh kan umum kan wegah. Tapi jenengan berusaha tetap budal traweh. Niku lho jihad. Bar traweh ya kesel ngantuk. Jenengan budal ngaji teko kendro kene iki jenenge ngaji. Dari yang sederhana sampai yang mungkin agak lebih tinggi ditimbang nabi apa. Wal hijrah pindah dari hal yang buruk kepada hal yang baik. Biasane mungkin salate gak 5 waktu, ditadekno 5 waktu. Wes 5 waktu gak ana qobliyah ba'diyah, ditambahi qobliyah ba'diyah tak kuasane. Qobliyah ba'diyah wes ditambahi ana qiyamul lail sak mampune, terus diperbaiki. Hijrah. Kulinane melek bengi muk game sing nom-nom, bengi yo ndarus Quran. Iki hijrah. Walaupun makna hijrah itu sendiri ya iso diplesetno tapi nek secara bahasa lho hijrah niku pindah. Ya pindah apa ae pokoke jenenge komah rene iki jenenge hijrah. Mone rapate seneng melek-melekan yo hijrah. Melek biasane gak tau game kuwi yo hijrah. Tapi secara syarat hijrah adalah pindah dari hal yang buruk kepada hal yang wal jamaah di dalam napa berkumpul. Mulane nggih penting ngeten-ngeten iki. Fa'in aman faraqal jamaah karena sesungguhnya orang yang memisahkan dari jamaah qaida sibrin meskipun hanya sak kilat. Iki dihafaqat khol arif kotal Islam an unukihi. Berarti ia telah melepaskan ikatan Islam dari lehernya. Beserta pada gelem kumpulan. Malah kemarin kelompok-kelompok itu tujuannya apa? Orang-orang itu supaya tidak ada kumpul-kumpul. Kondangan jenengan diserang, tahlilan diserang. Biar gak ada kumpul-kumpul. Nah, gak ada kumpul ini akan sangat mudah. Kok dicedai seakan-akan menjadi sosok pahlawan, dibantu dan seterusnya. Tujuan puncaknya apa? Nah, sini kene
provokatori, khilafah, makar, bakang, berontak, NK. Itu tujuannya. Oh karena kan ya karena kebodohan plus kemiskinan itu di KI iku sak kelo rong kelo menjadi bodohnya malah menjadi maksimal. Akhirnya terus semua kumpul. Padahal ancaman nek gak gelem kumpul-kumpul. Ini padha karo gulune iki lho wis ucul saka cencangan Man faraqal jamaah qaidah sibrin faqad khalarib qatal Islam an unuki. Berarti ia telah melepaskan ikatan Islam dari leher medeni wong. Oh, ini kan ngotot terus diserang tau, kumpulan. Karena dia tahu kelompok itu kekuatan kita umat Islam. Yang gersik gelem kumpul. Umar bin Khattab dawakan alaikum bil jamaah wa yakum wal firqah. Fa inna syaitona mal wahid wa wa mal isnain abadu wa man arada bi khububatil jannah fal yulazimil jamaah. Netepono ning gone kumpulan jamaah. Kenapa? Alaikum bil jamaah wa iyyakum wal firqah. Aja sampai padha pisah-pisah. Fa inna syaiton ma'al wahid karena setan ini akan nguntit wong sing pisah dari jamaah mulai nguti provokatori setan. Provokatori. Wa iyyakum wal firqah fa inna syaiton ma'al wahid wa wa ma'al isnain abadu. Dan setan ini nek kro-kro enek antarane wong siji karo wong loro. Iki sing dibelah sing digodho wong siji. Soalnya wong loro kok digodho, ape jenengan nek ndek kanca kira-kira ape maksiat kan sidake kan aja ngono to ngisi aku, to ngisi-ngisini pelatih kan kadang-kadang. Ono sing nasihati, setane gak sido. Tapi nek wong siji, wong ora nek kendhaline kok bablas ae. Ayo kita wis nanggung tukang bendo kok. Dhewe. Wis sale lho. Yakum wal firqah fa inna syaitana ma'al wahid wa ma'al isnain abadu. Dan setan ketika ada dua orang ini lebih dia menjauh. Mung kira-kira ape digodho enek sing nulungian ngoten. Dan barang siapa yang mengendaki menginginkan surga hendaklah selalu dalam jamaah fal yulazimil. Terus penting. Jadi berjamaah ini hukumnya penting. Sederhana. Malah no kelompok-kelompok sing ndekne sing diserangkan mesti kondangan. Karena neng kono wong iso ketemu kancane iso silaturahim ambiar masalahe terhibur. Wong sumpek nek kumpul-kumpul tok niku lho. Sumpek ilang. Nggih napa nggih? Walaupun sesaat. Mereka tahu kekuatan Indonesia ada di situ. Akhirnya dengan dalil-dalil agama itu diserang. Tahlilan diserang. Targetnya, ya wong sing bodoh-bodoh ora tau ngaji. Angger diurani Quran kaya-kaya ku sing paling bener. Enggak ada. Jadi kan cek ini ora kira alumni pondok pesantren ora. Yes wong-wong sing model-model ngoten iki. Target mereka. No, mugi-mugi mawon awak dhewe kali Allah Subhanahu wa taala tetap wal yulazimil jamaah, tetap iltizam mulazamah ketemu tengene jamaah. Dari cukup yang terkecil ning gone majelis matawali ngeten iki atau mungkin yang lebih besar. Ini tetap kumpul penting kumpulan ini. Mbah-mbah awak dhewe wong Jawa niku wis sangat paham itu karena beliau sing mulang ya sejatine nggih para wali-wali rumiyin. Ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Orang usah ngomong babakan ngaji lah. Ngomongan sing umum kalau jenengan nek sering kumpul-kumpul kan yuk minimal itu informasi baru. Terus wonge ora kuper. Terus jenengan ada perilaku nyeleneh itu sebenarnya kene sing ngelingno. Dan biasanya wong nek sering kumpulan niku ora cogetan. Ngerti cogetan nggih? Cangkem nang baper. Ora gampang baper. Tapi nek wong gak tau kumpulan ketak guyon model koyo guyone Mbah Jono, kita gampang loro ati, engko terus
Ujung-ujungnya liver, jantung, ya stroke. Malah penting. Berarti salah satu tolak stroke niku ya sering kumpul-kumpul, sering guyon. Jadi ono napa niku fresh. Kan dari otak to pangane. Otak kan wis gak sehat. Lah sehat kon tiung, enek tegang, urip iki tegang kok. Diitung sesuk kudu entuk semene. Waktu semene ning iso sampai tapi entuk kudu semene. Niku terus ngoten niku. Gak ono hiburane. Iku hiburan sing standar. Apa ada hiburan sing bikolina kalimah thayyibah la ilaha illallah. Malah blas. Ya nyepetno. Lana ngene iki jenenge digawe koyo ngeten sik iso kumpul, sik iso zikir, sik iso wiridan. Nah sing rodok gua ya ada lewane ngasih risalah halusun apa kuwi lho kita popo ayo ngono. Ora temokno jenengan gule sak ora temokno. Kan hari ini enten satu konsol MBC Tulcuk itu Taufik sing si risalah halusun awal sana. Jenengan syukuri iso digawe koyo ngeten iki. Nah, dhewe ngeten iki lho nggih. Semoga-moga dados istiqomah sampai pada saatnya kalau panjenengan dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala bi husnil khotimah. Allahumma amin wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.